Nggih, monggo kalajengaken malih. Gojek-gojekipun. Nah, mugi materi watakipun saben tembang. Ginanipun menapa watakipun tembang menika kok kula panjenengan kedah mangertos. Nah, menawi mangke panjenengan sampun baut ing materi basa lan sastra Jawi menika wonten nganggit sekar. Leres nggih? Wonten nggih. Nah, menika apike gawe tembang apa ya? Lah arep dienggo ngopo? Nah, menika arep nggo ngopo ngoten nggih. Menika pentingipun. Nah, saking dandang gula menika luwesan nggih. Saged kangge medharaken wulang, saged gandrung-gandrungan nggih, utawi saged kangge panutup. Menika dandang gula, menika sarwa ingkang paling luwes menika dandang gula. Kangge menapa kemawon saged. Nggih, lajeng sinom. Ya, menika menawi kangge sesorah upaminipun. Lajeng kinanthi menika dhateng gandrung utawi wulang, nggih, mucal utawi kangge menawi gandrung-gandrung. Nggih. Lajeng mijil. Kinanthi menika mila wonten tari Gatotkaca gandrung nika nggih. Menika wonten kinanthi pawukiripun. Nano nano tombak gunung teja bengkok ngino mare. Tembang kangge beksan Gatotkaca gandrung. Nika kinanthi. Nggih. Lajeng mijil menika kangge raos priatos. Nggih, priatos. Nah, mila Bapak Ibu, mijil mangke wonten kangge isen-isen sungkeman. Sungkeman menika menawi cara kina, cara klasik nggih, menika mboten susah lho nggih. Mboten susah. Mila iringanipun ladrang mugi rahayu slendro manyura. Nah, menika menawi rumiyin. Ladrang mugi rahayu menika mboten susah. Nah, supaya rada susah sithik ana susah-susah ana prihatine, priatos mboten susah. Ya menika dipun sukani repen mijil, numpangi mugi rahayu. Ngaten. Mangke dipun sekaraken mijilipun menika. Sampun ngantos menawi pas sungkeman kok ginakaken cengkok telutur, nggih. Cengkok telutur. Telutur menika cengkok ingkang susah Bapak Ibu. Susah tenan, nggih, susah tenan karena kesusahan bener. Kehilangan, kematian menika telutur. Nggih. Mila menawi kangge manten kok ditembangi telutur. Waduh. Ampun. Manten ki wong seneng, mosok manten kok susah kok dilakoni. Malah ngundang MC larang barang. Nah, menika mila sampun ngantos ginakaken telutur. Cekap ginakaken slendro miring, slendro cengkok miring, slendro ning kaya pelok. Nah, mangke dipun rebak. Pangkur menika dhateng gandrung sereng, nggih. Nanging ing kina namung kangge sereng menika pangkur. Nggih. Lajeng durma nepsu utawi sesorah ingkang sereng. Menika durma. Lajeng asmarandana menika priatos. Mas Kumambang menika panalongso utawi priatos sanget. Nggih. Mas Kumambang nggih sampun saged Mas Kumambang. Cara riyen nggih, nek cara jaman kula sedina kelek. Kelek le maca kelek. Nggih, menika priatos sanget nggih. Lajeng megatruh. Nah, menika priatos utawi getun. Nah, menika megatruh. Mboten saking tembung megat kalian roh, ning menika saking tembang megatruh nggih, truh. Jawi kina menika. Lajeng pocong, sak sekecanipun gojekan. Menika pocong. Mila menika kangge pembukaan, buka nggih. Menika kula biasanipun kula nuwun assalamualaikum Bapak Ibu sedaya
ingkang rawuh wonten mriki. Ayune niku sing penting nggih. Mugi sedaya mangke bagya sarta mulya. Tiba ngawur mawon sing penting cocok AIU-ne jumlah suku katane gitu. Terus gambuh menika kangge sesorah ingkang radi sereng ugi. Menika bab watakipun kangge-kanggenipun nggih. Sedaya menika saged dipun sekaraken wonten pahargyan. Nggih. Kantun ningali mapanipun. Nggih, mapanipun sarta cengkokipun. Nggih, cengkokipun. Lagunipun nggih. Ingkang pundi ingkang kangge wonten manten nggih menika. Estunipun sedaya saged, estunipun nggih. Menika nggih, mathukipun menika kangge menapa kemawon. Gambuh kangge kala wau piwulang radi sereng. Pocong kangge seselan menawi gregetipun kendho, gojek, sembrono. Nggih. Lajeng Asmarandana Mas Kumambang Megatruh menika priatos. Durma Pangkur menawi sereng. Nggih. Dandang gula sinom nanti mijil menika mathuk kangge mbukak nggih iso nggih. Kangge nutup nggih saged menika sarwi luwes ningkang luwes piyambak mathuk piyambak niku dandang gula biasanipun. Nah, menika cengkok kala Bapak Ibu nggih. Cengkok menika, nah menika cengkok pribadi. Cengkok Condro Lukitan, cengkok Ngatirah, cengkok Sastra Tugiya, Sastra Diwangsa lan sanes-sanesipun. Wonten ugi ingkang kawasan utawi panggenan. Kala wau Gedhong Kuning, Buminatan, Kepatian, Banyumasan, Ngayogyan. Nah, kula curiga Pati menika ugi gadah. Nggih. Wonten mboten Mbah pundi? Cengkok Pati. Nggih. Paling mboten cengkok naminipun pesisiran menapa ngaten nggih. Nggih. Amargi Pati wonten ringgit pesisiran. Nggih ta? Wonten wong kula pun timbali pepadi Pati supados matur bab menika. Bagaimana upaya pelestarian wayang pesisiran wonten tlatah Pati menika. Nggih, Laseman ngetan sithik wonten Laseman kok Pati mesti wonten. Tradisinipun. Amargi Pati menika setunggal kina. Pati menika peradaban kuno. Nggih. Buktinipun wonten situs Pati Ayam. Nah, menika lan sak penunggalanipun malah wonten ingkang curiga Bapak Ibu. Wonten ingkang curiga Kraton Demak menika mapanipun wonten Pati lho. Wonten ingkang curiga lho menika. Menika Kraton Demak Bintara menika wonten ingkang mencurigai papanipun wonten Pati. Lah nggih wonten prawata wonten petilasanipun kok. Nah, menika. Nggih, ning le mbuktekke mboten ngerti kula piye carane ahli-ahli ben mbuktekke dhewe iki. Nah, ning itu tidak menolak bahwa Pati adalah peradaban tua. Nggih, niku peradaban tua. Mula nggih mateng nggih napa mawon termasuk seni budaya. Nggih, menika. Petang dinten menika. Pati menika kula ngertos wonten werni kalih lho. Ingkang setunggal menika ingkang petang primbon menika. Dina pasaran ingkang biasa menika. Ingkang setunggal malih menika petang aboge. Nggih. Petang aboge menika Pati lho Bapak Ibu. Nggih. Nah, mila nek tuwa niku mesti apa-apa iso niku lho. Nggih ning lalen nek tuwa niku biasane. Nah, niki cengkok-cengkok sanes niki tesih gelap niki cengkok len jenengi niki merga napa nggih? Wonten cengkok Dandang Gula Temanten Anyar, Sinom Grandel, Asmarandana Slobok, Kinanti Malatse. Barang miring lan sak piturutipun nggih. Menika tasih kedah dipun dudah malih. Monggo menawi panjenengan saged manggihaken sampun to menika. Penemuan yang luar biasa to menika. Nggih. Menika. Nah, lajeng Laras niki pun sedaya pun pirsa niki gitu. Laras nembang menika anut larasing gongso. Nggih menika wonten laras menapa?
Slendro kalian pelok. Nah, nika bentenipun slendro kalian pelok menapa? Menapa bentenipun? Bentenipun? Reginipun. Amargi pelok langkung kathah. Mesti larang pelok kalih slendro. Nah niki, slendro menika setunggal oktav kaperang dados sekawan, jangkahipun meh sami. Nah menika nggih. Jiro lumonem ci, mboten wonten sekawan, mboten wonten 7. Menika slendro, jangkahipun sami lho nggih. Na nggih. Ning saiki kalah karo do re mi, dados do re mi sol la do. Dadi ngoten, dadi ana sing cerak ana sing adoh. Do re mi sol keletan fa, la do keletan si. Niku slendro piano sakniki niku jan cah cilik-cilik niku wis anggere nembang nika nggih. Sayaning bulan niku nak slendro. Nggih, slendro napa? Slendro piano. Nah, nek slendro gamelan jarak iku kudu padha niki, meh padha niki. Jiro lumonem si cinamo loro ji. Jaraknya hampir sama. Nggih. Jangkahipun nggih. Jarak antar nada. Nah, menawi pelok menika dados 7. Nika. Nggih. Mula niki luwih cendak jarake. Jiro lupat monem pici cipinamo pat loro ji. Langkung cendak-cendak. Menika lawan jelek-jelek. Jiro lumonem ji. Nggih. Gagah. Nggih, slendro luwih ketok luwih gagah ngoten nggih. Nggih, luwih angel disuwarake. Niku slendro nggih. Mongko niki tinggalane simbah-simbah sing ora duwe ngendi-endi sing duwe awake dhewe niki. Nggih slendro. Nah, carane dos pundi? Kedah asring midhangetaken gamelan slendro, ya nuyon napa-napa nggih. Kedah asring midhangetaken, menawi mboten asring midhangetaken ora bakal iso ngunek nggih, mesti kepleset piano. Nggih. Amargi awake dhewe niku tangi turu niku nadane pun nada piano. Adzan subuh niku pun nada piano niku gitu. Mboten wonten niki adzan kok slendro niku. Nah, monggo rumiyin sajakipun nggih nate wonten gitu. Amargi panggenan kula menika sing adzan ki tuwi niku nadane slendro. Nggih tuwi niku. Musola nggih kula niku. Wih, apik iki slendro iki kula ngoten. Ajeng rekam kok sepriki dereng kelakon lali terus iki. Niku anggere subuh niku mesti adane slendro. Ngen kula Sleman Jogja niku. Menika. Dados bendanipun menawi pelok kathah sanget nadanipun nggih. Ewa semanten kalih-kalihipun menika dipun sebat pentatonis. Skala 5. Ya, skala penta, skala 5. Sebabipun menapa? Menawi menika jelas nadane gur 5, ji tekan 6, jiro lumo 6. Lah menika ora wonten sekawan, wonten 7 nggih. Ning kok tetep diarani penta 5 nggih. Amargi nada dominanipun nggih namung gangsal. Menika lak make kaperang dados padet. Nggih. Padet. Nek slendro niki dadi 3 padet, slendro 6, slendro 9, slendro manyura. Menika wilayah nadanipun. Nggih, menika. Ya nggih ngandhep menika grambyanganipun menawi badhe nyekar. Nggih. Slendro 6 nek cara wayangan dienggo pertama kali, nggih, pertama kali. Mulane slendro 6 niku wilayah saka gedhe tekan cilik niki. Lumonem sira loro cinemo lu tekan loro gedhe Bapak Ibu nggih. Niku nggih. Nek kula nggih Gojek niki nek patet 6 niku dalange isih wareg niku Pak. Isih kuat muni saka redah tekan dhuwur. Sulukan patet 6 niku tekan loro. Niki dalange jek wareg niku. Lah mengke jam 12
mlebu padet 9, dalange wis rada nglengkit nih kan iki. Loro wis ora tekan nggih. Terus garek tekan 5 nih. Manem sira lumanem sira ra cinema loro cinema. Saya jam 3 menyura. Wah, saya dalang niku ora kober melik-melik to. Kene niku saya nglengkit tekan 6 tok. 6 sira lumanem sira loro cinema loro cinem. Niki wilayah nada nggih. Ambitus utawi wilayah nadanipun. Nika slendro 6 nggih. Ning dilalai niku nggon maca pat kok warang-arang slendro 6 Bapak Ibu. Mesti nek slendro 9 kalih menyura nggih. Sebab slendro 6 niku angel banget. Menawi Bapak Ibu ingkang gugulang karawitan, wah temtu pirsa. Slendro niku bonangane angel, genderane angel, sindenane angel niku slendro 6. Nah, nek menyura karo 9 mung gerek ngunggahke sewilah. 5 dadi 6, 6 dadi 1. Niki gerek munggah sewilah. Nah, menika. Mula mengke menawi jenengan nembang dandang gula slendro 9 kok kecendheken Rama 6 sira ro dhuwurke sithik. 6 sira ro lumama. Ah ngoten didhuwurke, dimenyurake. 5 diganti 6, 1 diganti 2. Menika menawi slendro. Nah nek pelok beda Bapak Ibu. Pelok. Nah menika dipun perang dados 3, pelok 5, pelok 6 utawa pelok bem menawi cara ngayojan, lajeng pelok barang. Nah, menika wonten ingkang kula abrit-abrit. Tegesipun menika nada boleh tapi tidak dominan. Nah, kalau mau gandeng kalian penta skala 5 menika kalau mau. Ternyata nada dominannya ya hanya 5. Siro pat monem, siro lu monem, rolu monem pi. Nah, nada dominan. Bukan berarti haram yang merah-merah itu, boleh tapi tidak dominan. Nggih, menapa malih iringan wayang dalang cak niki niku. Wah, wis ora nggo patet Bapak Ibu, wis ditabrak kabeh, kanggo balungan kabeh, kanggo kok. Nggih. Menika. Nggih, iringan wayang jaman sakmenika nggih. Menika kaya wong nembak, kaya nyanyi nggih. Ha nggih. Lah payu arep piye meneh. Mungkin nek wedi ngelokke malah, "Lah kowe ora payu." Nah, menika nggih. Nah, awake kudu ngerti niki. Permadani kudu ngerti. Nah ini wonten kesejajaran. Mesti 2 dekat, jarak 3 dekat. Gitu, 2 dekat, ada jarak, niki 3, niki 7, niki 4. Nah, terus 3 cerak, niki 7, niki 4, niki 1. Jarake mele. Jadi 2, 3, 2, 3, 2, 3. Yen panjenengan mirsani piano tut nika mesti ana ireng-ireng ta sing ireng. Lah sing ireng niku kanggen loro, cerak, terus 3, terus let, loro, let, 3. Meh ngoten niku. Ya menika. Mila menawi dalam dunia tembang macapat niki nggih, mboten nek nggon gending mboten iso. Dalam dunia tembang macapat upaminipun nganggo cengkok pelok barang kok geduren, didunke sithik nganggo pelok 5. Nggih. Upaminipun menika sinom ingkang nampi ro lulu ji ro lulu ro. Wah, dhuwur timen. Ya wis didunke. Nampi dadi medun sisi monem. Nah, maune nampi ro dadi monem cici ciroro pi ciroro ci. Nah, menika dunia tembang macapat saged nggih. Ning dunia karawitan dereng kantenan saged. Menika sinom bubawa yen ing tawang. Yen ing tawang ana lintang. Niku pelok padet 6 napa padet 5 sami nggih. Ciroro lu ciroji dhuwur timen nggih. Ya wis dicendhekke nggih. Dicendhekke iki. Ciroro lu ciroji pamane dadi 5.
monam nam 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 bi monam mo. Nah, upaminipun menika gitu. Menika dalam dunia tembang macapat boleh bisa. Nggih. Lajeng nah, patet niki. Patet niku wonten simbolisasipun nggih. Urutan lahir, urip, mati. Kasarane ngoten. Nggih. Utawa cilik, gedhe, tuwa, nek ora nggo mati lah nggih. Nah, patet 6 niku ibarate nom-noman. Patet 9 nom dewasa. Patet menyura tuwa. Ya, mila nek ngejake gending wonten ing pahargyan sak saged-saged nggih mawi urutan menika. 6 9 menyura. Nek pelok nggih 5 apa 6 diwalak-walik mboten napa, terus terakhir barang. Nggih, nek nggen wayangan pelok barang niku mesti meh bubar. Meh rampung. Niku tuwa nggih simbolisasi. Dadi ampun diusahake mergi wonten ana karepe. Nah, sampun kantos agek wiwit nggih. Agek wiwit wis ditembangi slendro patet 9. Wah. Nggih. Niku ngerti-ngerti wis gedhe tuwa. Nggih, garek matine niku. Cara nggih guyon nggih. Nah, menika dados saged-saged menika urut patetipun. Nah, gandeng patet 6 menika wonten ing jagating tembang menika mboten wonten. Nggih. Padatan nyilih Bapak Ibu. Nggih. Slendro 6 nyilih ndake slendro manyura. Menika sae gendhingipun utawi tembangipun. Menika dados saged manyura 9 manyura, patet 6 gandeng nek tembang ora ana. Nggih. Menika sampun limrah. Menika nggih. Nah, lajeng menika. Nggih, dumugi semanten wonten pandangan Bapak Ibu? Dereng? Nggih, malih. Bentuk penyajian macapat. Ternyata bentuknya itu macam-macam. Kalau yang tanpa iringan gamelan, tanpa gamelan, niku ya diarani waosan, ura-ura, napa meneh ngidung, ini tanpa iringan. Ya. Tapi ternyata ada yang pakai iringan macam-macam. Diiringi oleh karawitan, ana sing diarani bawa, buka celuk, gerong, suluk, gending sekar, sindenan, palaran. Nika. Nah, bawa pamenipun menika kangge pambukaning gending, iringanipun gender. Nggih. Buka celuk menika nggih gender sami. Gerong menika malah iringane gending kabeh bareng neng jero gending. Kur bareng-bareng ritmis. Nalikane ra ing dalu wong agung mang. Menika gerong. Lajeng kangge suluk menawi wonten ringgit nggih. Lajeng gending sekar nggih. Contone nek gending sekar niku pamane awake dhewe Sinomari Jodho. Nulatolaku utama enanang seniman sing putri Seniwati tumrape wong tanah Jawi lah. Mboten tidak terbingkai oleh ketukan. Nah, ini kan mboten ketukan toh. Ning diwasane pamer cengkok to. Nggih ana sing tumrape wong tanah Jawi. Pokoke dan-danan cengkok niku. Gitu. Pamer niku. Nah niku sekar gending nggih. Terus sindenan, sindenan niku biasanya bareng karo gerong. Geronge sing kakung, sindenane sing putri. Menika terus palaran. Palaran niku penyajian khusus diiringi gending palaran. Tung klung tung klung tung klung. Biasane dienggo napa? Tantang-tantangan nek nggen ketoprak gitu. Sinom pamane. Lah sira iku wong apa dung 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 dlang nong lung wani manjing taman sari tong glung.
Nah menika palaran yo biasane nggo tantang-tantangan, werna-werna. Nah, nggih menika contone apa beda Bapak Ibu? Nah menika contoh nggih menika kinanthi among jiwa, cengkok among jiwa, Slendro Manyura. Menika sekar maca patipun. Anta kupa klenthung-klenthung mring sawah nyangking kudi. Angin ngira kang samya nambut karti sigra wau ing udangan tinanya samargi margi niku nek maca pat nek waosan bareng dienggo bawa niki contone jenenge padha kinanthi among jiwa Slendro Manyura ning penyajiane dienggo bawa nah wow kan anta kupa klenthung-klenthung niki dadi anta kupa klenthung-klenthung Gua didawane ra karuan nggih. Napa mlen iki? Wah niki lho. Sementen dawane niki. Mring sawah nyangking kudi niku nggih bawa Bapak Ibu semaput ora kira-kira niku dawane nah beda nggih bawa biasane paling bawah ritmis nah niki tinanyo samargi margi terus gending tiba gending ritmis tiba gending niki kangge bawa nah beda ta Pak penyajiane dereng mungkin nek nggo suluk warna-warna nggih pedotan wau pun mboten sah dirembak wasipun pedotan kendho kalian pedotan kenceng nggih pun rampung materi tembang pun rampung nggih saniki nembang nah wau empun pelok nah niki Slendro ning kangge rambatan Slendro sadèrèngipun Slendro murni wonten Slendro ingkang dipun sebat Slendro miring. Slendro miring niku kira-kira mbiyen duwene gamelan Slendro ning kepengin ngonekke pelok ngoten niki.